Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Murid-murid usadah kelas 6 sing tak tresnani, saiki awake dhewe wayahe sinau basa Jawa. Bukune dicepakne yo, cah. Wulangan siji yaiku nyelametake makhluk hidup. Sampean iso mbuka halaman siji, ing kono ana gambar maneka warna flora lan fauna. Nah, ing kene ustazah nyontokake gambar-gambar flora. Faunane engko iso dibuka ning halaman loro ning bukumu dewe-dewe. Tak contohne sing florane ya, cah. Iki enek kembang Rafflesia arnoldi, bangke raseksa, duren abang, wit cendana, wit gaharu. Flora-flora iku mau kalebu tetuwuhan utawa tumbuhan sing diayomi utawa dilindungi dening pemerintah. Mula tetuwuhan iku mau ora oleh dirusak, dijarah rayah asile supaya ora cures utawa punah. Kita kudu bisa nglestarekake supaya anak putu kita besok iso meruhi tetuwuhan lan tanduran kang kalebu langka kasebut. Sakmono uga faunane. Nah, engko sampean waca ning halaman loro ya perkara faunane. Ing halaman telu, sampean kabeh iso maca tegese teks informasi. Apa sih teks informasi iku? Teks informasi yaiku teks awujud laporan ngenani sawijine kahanan utawa kedadean utawa peristiwa kang lagi wae dumati. Dadi, sing diarani teks informasi iku, cah, ing jerone teks iku ono kedadean sing bener-bener dumadi, ora ono rekayasa. Terus nulise iku kanthi objektif sebenere lan opo anane. Nah, saiki kepriye titikane utawa ciri-cirine teks informasi? Sampean iso mbuka halaman papat. Ing kono ana teks informasi sing judule Trenggiling Satwa Langka kang asring dislundupake. Nah, saiki coba sampean waca ing jero ati teks informasi ing halaman papat kuwi. Terus coba cocokno apa bener ing teks informasi iku ono ciri-ciri sing wis ditulis ing halaman telu, sing antarane awujud fakta, asipat aktual, wigati lan narik kawigaten lan liya-liyane. Coba saiki diwaca dhisik ya. Kepriye cah, wis diwaca teks halaman papat mau? Nah, saiki coba kita cocok nih, apa bener teks mau kalebu teks informasi? Sampean mau nemu faktanya apa ora? Nah, faktanya yaitu kedadian iku bener-bener ono ing Surabaya, Sidoarjo, Jawa Timur. Terus, asipat aktual apa mboten? Iya, aktual. Amarga kedadeane sek taun 2016 kepungkur. Dadi aktual iku tegese kedadeane iku mau isih dadi bahan pirembugan utawa omong-omongan ing masyarakat. Nah, terus titikane sing nomor 3 yaiku wigati. Teks iki termasuk penting beritane, penting informasine. Nah, terus yang kepapat, wektu lan panggonane iku cetha
dijelasnya kanthi cetha. Nah, iku mau wis dijelasnya kanthi cetha to? Wektune yaiku 2 Mei 2016. Terus panggonane ana ing Surabaya iku mau. Alure iku mau ya runtut. Dadi diceritake mulai dari kepriye penyelundupan iku sampai opo sih manfaati trenggiling iku kanggo menungso. Ing kono uga gawe basa sing baku terus gampang dingerteni. Nah, kedadean ing kono diandharake cekak, padhet lan cetha. Terus sumber informasine yo valid, iso dipertanggungjawabkan. Sampean iso amati sumbere ana ing ngisor bagian tengen. Cukup sakmene dhisik penjelasan saka ustazah ya, Cah. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.